Lah nyambut gawe ya ana lerene ya, Nduk. Upama ngoyo kaya apa ya ora prayoga. Mengko ra wurung awake dhewe, Nduk. Ini ya lek pasar. Piye, Mas Roro? Aku matur nuwun banget tok gawe ki seneng-seneng. Atiku uga melu seneng lek. Ning yo seneng yo susah. Ya kok susah lho, Mas. Iki ra Kakang Madrim lagi sayembara. Aku yo mujikke lek tak dongak-dongake yen karo para bupati tak dongak-dongake. Menang. Yen karo Joko Darmo tak dongak-dongake kan. Lho kok iso ngono lho, Mas Roro? Aku yen nyawang Joko Darmo katon piye ngono lho lek pesek. Kowe karo kasesem. Seneng karo Joko Darmo. Sak-sak ya iya, kadang ya ora. Kaya bingung ya iya ngono lho lek pesek. Pancen awakmu wis sakit dewasa. Ya wis pantes kok, Nduk, sawono duwe katresnan. Masa? Wis patut. Ya kadang yen nyawang seneng. Sak-sak ya kaya sengit. Apa mergo aku isih cilik ya? Iku jenenge puber lho. Sampo cilik Aku sok yo ngono lho, sok yo mangkel. Ih, yen ngono padha ya Yas yo. Sayangan padha karo Uus. Sapa kuwi? Jus. Enjukan. Ya nek wis mau puber terus. Ya ora apa-apa le. Ngenteni tekane Kakang Madri. Ya wis pindahi sawetara, Nduk. Ngono terus Jur kabulusanane piye? Men ngerti ya ngono ya lek sik yo. Bapak kok ora rawon-rawon. Kaslakake kepingeti mawatan. Nggih. Purun, Pak. Rikala sliramu nyanake sayembara tanding. Kepiye kabulusanan? Piye Kakang, ayo endol matur karo Bapak. Keringetmu Kakang Madrim. Aku tak matur urusaning Aku suwak dekat lho Kakang. pikantuk pangastunipun Bapa Maniksuta. Heeh. Anggen kula tetandhingan kalian sedaya raja panglamar pikantuk kamenangan. Raja panglamar ingkang badhe ngayunaken Adindang Setyawati nemai pralaya. Telu cacahe Swati. Awit kalah gelut kalian kula. Jos Kakang. Nggih, Bapak. Iya bener. Yuk. Kang Sawiji Jawa Darmo iki. Rampung tetandhingan kalian sedaya raja panglamar gentos kula gelut kalian pawongan ingkang nami Joko Darmo. Kang. Kula gelut kalian Joko Darmo. Pangestu panjenengan Kowe menang. kula kalah. Kalah. Lah dalah. Ya syukur. Syukur-syukur piye? Aku seneng Kakang yen sampean kalah. Seneng nek aku cilaka. Yo lah, Kakang. Oh, kabeh karepe kok. Kendel dikurepke. Maksudnya Jedindel dikarepe. cocok Bapak. Menika Bapak jumbulan angen-angen kula. Saya tos wonten pawongan ingkang tatak tanggolan tanggung jawab. Nyatanipun saged ngalahaken kula menika ingkang menang gaduh Adindang Kejaba kuwi panyu yo bagus tenan. Bagus. Kula ingkang suwan. Nggih, Bapak.
boten tumpang suwanipun nampi aturipun si Putut Madrim. Leres. Yen sang unggul junedipun. Leres. Menengaken ingkang wenang boyong anak kula Endang Setawati panjenengan. Menawi sampun kanyatan Kakang Putut Madrim ikhlas lair batos Setyawati badhe kula boyo. Nggih. Badhe kula lungaken tangan kula kalah. Nipun sewu. Nggih. Diboyong. Iya. Apa? Kula gelem ning kula njaluk. Jaluk apa? Niku Kakang Madrim. Kakang Madrim nggih. Nggih kersane bareng kula. Setyawati Diboyong. aja kuwatir. Yen penjalukmu kaya mangkon, aja meneh kok mung Kakang Madrim. Bapa Begawan lan kabeh kota putri-putri bakal tak boyo. Malah kula lek diboyong malah bingung kok. Bingung apa? Lho iya lho. Jadi mau Kok Daraja lho, Bapak. lho sik. Kowe dhewe iki durung ngerti sapa tenang. Nggih, Bapak. Perlu tak urus. Lah nek adimu diboyong. Lah aku ora ngerti omahe jare. langkah dilarang loh asli. Lah nek kok diboyong ning ngene. Omahe teng alas, Bapak. Nek diboyong ning Jatiwangi piye? Wah, betul cocok loh. Mundi kerok. Mun kena jalan. Upami kula badhe kowe lan anak kula waten lajeng wonten pundi papanipun. Estunipun yen menika pundi papanipun. Setyawati badhe kula boyong wonten ing Malopat. Malopat. Leres. Lah Malopat itu negara yang agung lan agung. Isi Lajeng kangge menapa ning Malopat? dados garwa Prameswari. Bapa katuran priksa tuhunipun kula menika Prabu Angling Darma pangarsa ing negari Malopat. Sang Prabu Angling Darma. Miring sampun. Neng denganti pinanggih. Piyai ini siur kapok jonggo kula sendika. Tidak mau kula kadupani kula duka. Nggih kula ngacari pepunden kula Sang Prabu Angling. Semanten gitu loh Sunan Prabu. Boten nyilolan boten ngono. Menawi pun taping pawarta Saimbara ing pertapan Untara Segara menika dipun mirengaken Kapara Sunan Prabu Angling Darma pribadi ingkang mubu Saimbara. Agem bakal sampun Kakang Madri wis surat hadis Setyawati. Dinyun pangapunten nggih, Sinyun. Apa wis sumadya sliramu ndak boyong ing kedaton Malopat? Oh, Kaya mestine siji panjalukmu bakal dijalani. Apa loro sing bisa mupu sayembarane Kakang Madrim ora ya mau Prabu Angling Darma. Kowe kaboyong ana ing Raja Malopati pinangka dadi garwa Prameswari. Ora satriya kita, lho, kawuh dening pepunden ing Raja Malopati. ngaten nggih, Bapak. Piramu bakal sinembah-sembah para titah. Disanjung-sanjung para piagum. Dipundi-pundi kaya dilempesnya. Ing atase sak anake Pandhita Begawan ing Untara Segara. Inji, Bapak. Kula sagun niki wau janji kula kalih Kakang Madrim. Pripun? Kakang Madri Terus itu. Mereka dalu badhe mboyong anak kula Putut Madrim menika dalu kelas. Kula melas jalan Putut Madrim menika bocah lolos. Pinten panjenengan paring dawuh menawi Madrim menika bocah loro. Lah Menika ora putra panjenengan. sanes. Anak omongan Lara-lare pun dus pun. rikala kalih windulam ini
kula boten ketosangan paraning dumadi wonten dawuhipun Ponang Jabang Bayi ngepasi Nyai Manik Sutra nembe batik Ponang Bayi kula tritih lan kula tritih satemah sampun wonten astanipun ingkang nama Madrid kanjeng menika wonten Tulan Segara ngepasi Nyai Manik Sutra nembe batik menika kula paring tutup Madrid Tutut batik Madrid mangke. Wajah soal sang Jawa. Monggo. Ngertos menawi kula wonten ing pertapan terus nggih dipun pangat saderengipun. Kula dumugi wonten ing Untara Segara niku niat kula rak badhe nyara widhaken wayang. Piyambakan menapa dipun kanthi para prajurit? Kula namung piyambakan awit prajurit niku taksih jagi wonten ing Malawapati. Nggih. Bapak Begawan, esunipun menika pepatis saking Malawapati. Duk rikala semanten ugi pepatis saking Mamener. Menika asmanipun Eyang Patih Haryo Saksara. Menika gadah putri ngenami Wasukesi. Duk rikala untran-untraning Mamenang saking kridanipun Prabu Meru Suparto ngantos putunipun Eyang Patih Haryo Saksara ingkang taksih wujud Ponang Bayi satemah dipun goncang dening Meru Suparto sakmenika dereng kepanggih. Mbok menawi nyepasen kula manggaken si Ponang Bayi ing dumawaken palipun Nyai Manik Sutra ngaten Sumbuh ngendika dalem menawi rikala Ponang Bayi wonten seratanipun Madrid niki yang mbok menawi badhe kasembatan panjenengan panggilan wayah dalu jalaran sambet lan pangandikanipun Begawan Manik Sutra duk rikala semanten manggihaken wujud Ponang Bayi rikala Nyai Begawan katemben batik nggih wujudipun Kakang Madrim menika. Pundi sih? Menika Meniki niku Madrim. kados ngaten. Lho nek ngono kowe putuku Madrim. Kula nelaken ageng panuwun dene kula sampun kepanggih putu kula. Nah niki sisan damel rene kula sampun kepanggih putu kula. Menawi wonten keparingipun Sang Prabu kula nyuwun Werdatama. Nyuwun Werdatama Nggih, sampun ikhlas lair batin. ikhlas lahir batin awit kula menika sampun sepuh boten kuwawi prangane panjenengan dalem Sang Prabu. Menawi kados mekaten sineksen Bapak Begawan Manik Sutra Kakang Madrim sampeyan tak kanthi ing Praja Malawapati. Ora mung dadi magangan sarta prajurit rucah Malakama. Sisan damel dene Eyang Patih Haryo Saksara nyuwun Werdatama. Panjenengan dados rangka wonten ing Praja Malawapati. Jumbulan Bapak Begawan Manik Sutra. Panjenengan badhe kula wisuda minangka pepatih ing Malawapati. Kanthi sesebatan Kakang Patih Batik Madrim. Tapi boten wonten nama muka Manik Bathara nemtokaken saged pinanggih keluarga tinggalane Malawapati Kados pinanggihipun si Putut Madrid kalanggan menika angkat dados Warama Patih kanthi judul Patih Batik Madrid. Sinebra Kakang Patih Batik. nilaken gung panyuwun ingkang tanpa pamrih menawi kula panjenengan kersakaken pinangka dados warangka damel wonten negari Malawapati. Sane kula badhe matur wonten sampun Bapak Begawan Manik Sutra. Madrim Bapak
Salebetipun kula mapan wonten pertapan Untarasena. Wiwit alit ngantos dewasa. Nalika tasih bodho sakmenika sampun tukap ing kawula. Mongko kula sayekti mboten putra sampeyan piyambak. Kula rumaos kaputangan budi. Lajeng biru menapa ingkang patut kula aturaken pinangka sesulih. Aku ora butuh sesuatu. Mung sing tak jaluk sliramu nampa kekocan aja kok anggap nampa kanugrahan. Ning anggepen kowe nampa jejiban sing ora enteng. Nah, inji. Bapak begawan. Sinuwun Prabu Anting Kula pinten sampun paripurna anggen kula mesanggrah wonten ing pertapan Untarasena. Kula nyuwun pamit badhe mboyongi Endang Setyawati. namun kemawon kula ngawal tuang badhe pemelih jeneng Gus. Menawi boten wonten kangge bicara kowe Endang Setyawati. Tuli enggal wangsulaken ingkang Ngestakaken dalem. Eyang panjenengan supados kumini lampah. Biwaraken dhumateng kawula ing Malopati. Sepisan kula sampun manggihaken Kakang Patih Bathik Madri. Angka kalih kula dimboyongi minangka putri prameswari wonten ing Kedaton Malopati. Diajeng Endang Setyawati. Kados ngaten. Sumangga Sebegawan. Nggih, kula nyuwun